Udan ana wong matane dicubles paku sok ae, Cuk. Gane wong nginjen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku wi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen ae. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Oke ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pasiksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta, besok nginjeni ya. Sok goroh lambene kethok ilate. Wah, nyemelangi. Nek ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketok ngono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wewek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jama-jama ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Kakek buyut. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD Ngapa ya, Truk? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke, wong anggere nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya, radong meneng ndak engko adikku alat. Ya.